Iki penyakit beras bopong ya. Penyakit beras piye? Men ngusok kabeh iki. Lah yo, Mangane mau rada gumun tak lairno anjen. Dilairke piye? Aku winginane kandhane bose main ning ndi? Galiran, Mbah. Rumangsaku. Piye wong aku awit cilik nganti tuwa ya ora tau tekan kene. Galiran ki tak teng nggone banyu wong-wong do galir. Zaman semono. Ngono ya. Lho malah kaya kota. Loh, zaman semono wong pinter kae ngarane besok lunture Semarang ana ing desa Galiran. Terlalu adoh kowe. Lah kene ana sing pangruwakan. Ngangge dasar bapa ngaten anggenipun mangun bale wisma wonten Madyapada kaparingan amanah saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi putra cacahipun setunggal mijil lanang. Ujare ngakondho ing tanah Jawa nek ana wong kekeluargaan mongko duweni anak mung siji, mbuh lanang mbuh wadon, kapitung bocah durga sengkala. Gedhe lan cilik, sithik lan akeh bocah menika dadi susuing sengkala. Mbok menawa wong kekeluargaan kok dhe anak mung siji, mbuh lanang mbuh wadon kang aran bocah ontang-anting iku nek ora diruwat dadi tadah kulmasane Bathara Kala. Ngono. Lah nek ngene iki aku saya cetha. Mbok menawa ana wong padha takon aku upama ngekeki ngerti lak ora kleru. Iya. Lah nanging ngene iki ra mung suaramu sing tak rungokke. Lho penjake ganter-ganter. Oh, tandane arep ana tamu kan. Kamu nek ayo dinteni nek ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo bagus. Niki ngeten ya ini. Oh nggih. Kula saking dusun Galiran. Nggih. Rawuh wonten daleme panjenengan dalu-dalu keten. Niku Wonten enten pun damele ya ini. Nggih. Kula minangkani talang aturipun bapak ngateno sekeluargi. Badhe masrahake putra dumateng panjenengan. Nuwun pitulungan niki putrane niku nembe nggadahi Sukerta ya ini. Pinten cacahipun? Setunggal. Oh, setunggal. Nggih. Niki dipasrahke jenengan diken ngruwat ya ini. Nggih, insyaallah. Kula tampi niat kajatipun bapa ngateno sak keluarga. Nanging kula panjenengan mboten kagungan kegiatan napa-napa. Monggo sareng-sareng nyuwun ridane Gusti Allah. Mugi-mugi hajatipun bapa ngateno sak keluarga dipun kabulaken Allah kanthi wilujeng slamet boten mangke alang astina menapa nggih. Nek ngoten putra mangke tilar wonten rompok kula sak wetawis kurang ruwat bapak kali ibu ndedonga Bu nggih supados pangruwatan pinaringan lancar selamat. Amin. Nggih nek ngoten panjenengan jagung napa kondur? Nuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek wong tuwa jaman kuno kae, nek ana prenjak saka kidul wetan, jare ana tamu. Ning nyatane lagi wae kowe lan aku meneng. Dambyak-dambyak Tamune teko. Lah sing tak takoke wong aku ora pati cetha kupingku ora lara. Kupingku kan sisian iki. Ya wis kabeh sisian kabeh to. Ngono Mbah iya. Lah iki mu butuhe Pak surat izin lapo. Lah iku jenenge sapa karo surat izin? Ya. Ha iya. Surajin ya. Lah iku mau Bapak Surajin mau talang atur saking keluarga Bapak Ngateno. Masrahake Kang Putra. Bapak Ngateno kae di putra siji kakung. Ngono. Iku nek saka tembung Jawa kae bocah ontang-anting. Lho dipasrahno kowe. Kon ngedol. Kok kon ngedol piye lho? Lah piye? Nek wadon ya payu. Lah kon ngopo? Kon ngruwat. Ngruwat. Masyaallah. Nek ngene ya cetha. Cetha to. Wong ya ana sing tuku kok semanto sing. Iya.
Nanging jengene wong gawe bungae liyan kae wis ateges ngibadah ya. Ngono ya. Iki mau tak tampa lho kan. Mbok tampa. Ya wis anut. Saiki serenak wis nampa kajatipun Bapak Ngateno, aku golek cara. Ah, iki budidaya piye? Budidaya carane ya. Heeh. Lah kowe lan aku nyelamur jengen. Ngono upama. Upama kowe dadi legeye aku kaki legeye. Lah anak sing dipasrahke kowe lan aku mau yaiku Mas Muhammad Rian Mufatikin tak jenengno Joko Jeragur. Jadi jelas aku ngene iki seneng kok nek wayang ngruwat cah siji. Terus ending. Lah iki mulane anake kan wis cetha. Wewene jengen Joko Jeragur. Ah sing ora cetha ki aku. Bolak-balik ora cetha ya. Aku ki ora cetha terus. Kupinge sisian. Ayo. Lah aku wong lanang mbok dadekke wedok iki piye? Ya wis ngene wae. Kowe lan aku wong iman. Ateges percaya karo pangawasane Gusti. Ngono. Kowe munggah ana ing sanggar pamujan. Ndedonga. Heeh. Ngalih dadi wong wadon sing wayu. Ngono ya. Ya wis aku tak nuruti karepmu. Aku njaluk pamit entuk gawe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja ngono. Ayo goyang. Iya, ya. Wenae. Ayo ya. Tare Zoom. Ayo. Orang ngono sing cuwilik ireng yo. Aku gumon jogete lho ki. Iki anakku sing bedik dhewe. Apa ning kono paguyuban seni tari apa piye ya? Apa iya to ki lha kok Nyatane dheweke anggone joget wah. Lah iya kok sing sitok iki lho jane cuwilik ning etes lho. Iku jenenge jago kate. Oh jago kate to. Nek ning lingkungan dhewe kae mece dhewe ketakete. Kaki legi. Yo. Kaki. Ini legeye. Kabeh kae mau anakku wis kawujudan ya ki. Ana abang, ana putih, ana ireng, ana kuning kaki legeye. Kabeh kae mau apa ana jenenge uga ana werdine kaki legeye. Ana kabeh ini. Coba diperdekke kaki. Iki ning jiwane wong-wong kabeh. Kaya ngono ya ki. Sing iki ngantuk kae sifate anjen apik alus. Sing putih wis jenenge Sopiah. Sopiah tegese ki. Sopiah ngalelah. Ngalelah, dikeki lah ora ya lah. Kadang nangis nek dikeki. Kadang nangis. Lah iki sing ireng ketakete iki. Ketakete cuwini. Alu amah. Alu amah kuwi tegese piye ki? Sifate serakah mangane njaluk berah. Njaluk berah, ngamah-amah. Lah kok malah ya ki? Mergo dheweke cacingen. Oh, kaya ngono dipangan cacing. Oh, kowe kaya kerdil iki. Lah iki cacingnya gedhi. Grandul-grandul semen akeh iki. Oh, kaya mboke arep mbok seronggot dhewe. Ora arep mlebu meneh dhek. Lah iya wae arep mlebu ta. Lah iya. Terus sing abang branang kuwi iki amarah. Amarah. Tegese iki sifate wong sing serakah nesu utawa wong sing kakean emosi kae. Oh, kakek sing nesu-nesu kudu njotosi wong ya kuwi to ki. Branang abang kae sifate amarah. Oh, kaya ngono. Lah sing siji iki kuning. Lah sing iki mutmainah. Mutmainah.
mute didawakno to. Lah bisa. Jenenge rak mud. Mainah. Ya, apik lek jenenge. Kandhane sing nganggo kuning lho ki melu-melu nggusu lho ki. Iya. Kan nganggo kuning ki jenenge mud mainah. Ngono. Nek iko kae nek dhewe sing kuning liyane lho ya iki mutmainah ki ngemut barang sing ora genah. Oh, barang sing ora genah ngemut barang kok ora genah to ki? Lah kaya es lilin kae. Nek mangan dimut wae ora dicokot-cokot. Oh, kaya ngono. Kaya tot lompret kae ya dimut. Kae cahe ganteng. Nanging lompret, ngemute Bu. ngemut dami. Heeh. Nek disebul ngenaki gendinge. Mak layak kaya Joko terus ket biyen. Joko kae. Lah iya penggane ngemut dami terus lho. Lah iya kok ya sing cilik siji kuwi sebelahe kuwi ya Joko terus kuwi. Dadi iki Yoga sitok. sifate dhewekne iso nakal, iso halus, mulane pakane ke blundeng. Iso mulah maleh to. Oh, kaya ngono to ki. Iki bakal tak takoni. Coba takonono ki. Mutmainah amarah supiah lo amah. Kowe tak jumbuke ning alam donya dataweki mangan sing enak. Aku mung takon karo kowe kabeh. Apa kowe kabeh tepang karo kadangmu anem Joko Jelagur kowe? Kok enggak nggih sing ndi kae? Jajal pilih. Ah, bocah iki arep njaluk mangan iki. Kaki legeye. Senajan to rupane kaya ngono nanging dhewekne tak dawuhi apa wae tancut tali wondo. Kaya ngono ya kaki. Gus, saiki wis ora was-was. Ora was-was kaki legeye. Tur bocah Joko Jelagur kae kinalungan janur kuning kae uga sifat Heeh, tegese ki. tegese janur kuning kae jan ki ana nur cahya kuning sumunar. Mulane bareng dikalungi janur kuning janggane dhewekne tambah bagus pasuryane. Pasuryane kaki. Tambah mencorong to. Heeh. Uga kanggo sifat kandel. Sifat Sapa kandel. wae sing mong kang nandang gedhe ciri kek kalungi janur kuning janggane bebasan. Demit ora bakal jiwit, setan ora bakal doyan. Kaya ngono ya ki. Dadi kowe wis kabeh rapet. Upamane kowe sewektu-wektu tak tinggal nyambut gawe, kowe ora keweden ya niki ya. Ora kuwatir ki, sampean ya kudune sing ati-ati ya ki. Mergone katitipan anak kae kudu tanggung jawab. Ki. Aweh mangan ya aweh sandang. Heeh. Saiki ngene sadurunge aku arep mangkat nih lagi ya. Aku meling karo kowe. Meling apa ki? Mbok menawa aku durung bali kok nganti papan kene. Ana bebaya kang gedhe kabeh padha ora ngontasi, kowe jejeg lemah kaping 3 ngundang jenengku Kaki Legeyeh, aku bakal bali. Kaya ngono sendika dawuh Kaki Legeyeh. Nek ngono aku tak pamit. Heeh. Kowe hati-hati ning omah. Sewang-sewangan Anakmu jaga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sophia. Kowe ngopo kok kaya ngono polamu lho, Nger? Sik. Iki mau kowe nangis po guyu to? Sik. Iki polahe kok kaya ngono ki jenenge ngopo lho, Nger? Sik to, aja do tawang-tawang tangis kaya ngono sih, mbok ki bingung lho. Ki piye to siji kok malah nekam-nekem iki sing ireng. Sik. Aja do jempalian kaya ngono kuwi. Simbokmu ki bingung ya, Nger. Sophia, amarah lu amah lan mutmainah, Nger. Dalem yo. Heeh, coba ndang matur to, Nger, kowe kok malah do tawang-tawang tangis ki sejatine ana apa lho, Nger? Kamangka, Nger. Kae mau tak sawang kok ana pedhut lelemingan sak ndure. Jane ki sejatine ana kahanan apa lho, Nger? Yung, Piye? pun meneng. Aku tak meneng, Nger. Keparenga matur. Coba ndak matura, Nger. Sak leresipun, Yung. Sik lungguh nak matur karo simboke kok malah ngadeg lho. Piye? Ngajeng wau kula nampi dawuh Heeh. saking kersane Bapak Iya. ken jaga pojok omah. Bener. Pun kula sendika nggih pun jaga. Banjur Ning nggih. kahanane niku rada mendung hawane adem. Kula wau siang bar mangan wareg, ati kula ngantuk terus turu. Oh, kaya ngono layak kowe mokok glegak-glegek ki jane kowe kekuwargen to. Ning mriki akeh lemute ya akeh tenane. Oh, dadi akeh lemute kowe mau keturon ki terus tangi. Lah nggih, tangi kula eling nek didhawuhken jaga adik, lah kula padosi adik kula. Lah mbok goleki ki jane ki mau ora nang ngandengmu to nggih. Lah mboten enten kok kula tiliki lor nggih ra ana, kidul ora ana. Oh, Wetan nggih mboten enten, kulon nggih ora ana. Sik to Nger. Kowe kok ngalor kleru rono. Ngidul rono, ngetan rono. Ki bener apa ora to? Salah. Kuwi sing bener ki mau ki piye kok ya Lah nggih wong kula kabeh papat pojok papat. Kiblat papat kula padosi nggih ora ana. Ora ana kabeh. Nganti dhuwur kula penek. Heeh. Ngisor kula duduk nggih mboten enten adik kula. Lah banjur Nggih cetha mawon kula nyuwun ngapunten adik Ical yo. putraku kuwi mau murca ger. Lah to ger. Sophia amarah lu amalan mutmainah ger. Dalem. Ngerten ana ta ger yen to putraku ngono wae kae mau putra titipan. Kamangka ger. Putraku kuwi mau bakal dipundhut Rama lan ibune nggih. Banjur lek matur kelawan Rama lan ibune mengko kepiye nggih. Pun toyo ngampun nangis, kula mangke ndak nderek nangis. Nggih Sophia amarah lu amalan mutmainah. Dalem. Aku ngerti nggih kahanan kaya ngene iki mau Ceruk yo ngger rewang ana simbok dedonga supaya kaki legi endang kundur ngger. Sendika yo kula ingkang sabiyantu. Kaki legi ya kaki legi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong lanang teko paran ngantek royo-royo ngene kaya bali-bali jebur nangis kaya ngono. Ana kedadian apa nih Gaya? Kaki legi ya kaki. Ngaturaken kalepatan ingkang kathah dumateng panjenengan kaki legi. Lah mergo apa nganti kowe luput? Kaki legi ya. Panjenengan rak titip nika Kang Putra si Joko Slagur kaki. Iya bener Nanging kaki legi ya. Putramu si Joko Slagur kae mau murca kaki legi ya. Loh, piye to nek Gaya iki Gaya? Aduh. Aku malah ndeprok karo kowe ger. Jadi lagi tak tinggal durung suwe. Nyatane aku krungu swara sing kaya tawang-tawang tangis. Ning tak kira iku ancen saka
Nini Legeye. Nek terus putramu kae murca. Heeh Ki. Lah putra iki putra titipan iki kayaknya. Mula saka kuwi iki Legeye, aku tawang-tawang tangis. Mengko yen to suwanci-wanci romane ibune bakal mundhut keng putra. Banjur panjenengan kalian kula menika wau leh matur kados pundi Kaki Legeye. Saiki sadurunge aku pengen takon karo kadange tuwa kabeh. Mutmainah marasuki alamah. Mo kula mo. Dhisik tanggung jawab. Kowe gelem jaga pojok omah papat. Bocah siji wae kowe wong 4 5 biyungmu. Kok nganti padha ora ngerteni. Iki aja ngantuk to. Sophia, Dalem kowe ning ndi? nonton TV kok oleh. Kowe tak jawab jaga. Nyelewo nonton TV kowe. Takon motong bayaran. Sedilu kok mo, Sedilu nyatane ana boyo ngene ora ngerteni kowe. Pat kae mau mok Siti Kara dadi badan wadah Kaki Legeye. Terus dadine Kabeh kae mau yen to putraku wau sing Joko Jlagur, mbok menawa wae dimurca karo bangsa alus, tak kira wae ora ngerteni ana ngendi papan dununge putraku sing Joko Jlagur Kaki Lah Legeye. niku bener biyung mo, bener biyung. iya nek pancen ngono kuwi alasanmu. Aku banjur padha wae aku sat Legeye. Heeh Kaki. Saiki ngene pupung durung adoh, iki kadange tuwa Joko Jlagur bakal tak besuk dadi badan alus. Ayo ambeten sapa sing upati? Nyuwun pamit. Kudune kecekel ayo. Kaki Legeye aku tak ndedonga ya ki ana tanggal pamujan ya Kaki. Ya kowe ngancani aku ning kene bae. Loh. Halo Ama. Sophia, ayo. Iki malah gowo logo apa-apa. Gowo nang rene. Loh. Lali iki. Ayo, angkat. Sophia, Alwa Mahmud Mainah Amarah. Mau Kowe bolak-balik dibayar akeh ya ora becus penggiam. Saiki aku ngongkon kowe kabeh ngupadi Kadang Manom Joko Jlagur. Malah nggawa memedi sing kaya ngene iki. Apa iki sing ndro Kadang Manom? leres mo, leres. Ora salah. Betul. Ayo lebono go garbane iki. Niku.